pecel karo bakso enak ndi? Nak pecel sebab aku wis tau mangan pecel, wis tau mangan bakso, iso bedakno rasane. Nek sate karo soto enak ndi? Enak sate. Sebab aku wis tau mangan sate, wis tau mangan soto. Lah nek bakso karo telek enak ndi? Yo enak bakso. Sebab tau mangan. Bakso tau mangan. Panganan apa sing dicokot malah nyokot? Lambemu iso kok njeplak panganan kok dicokot. Iki fakta, Dik, fakta. Fakta tok rasa mbok iket ora usah kowe. Panganan apa sing dicokot malah nyokot? Ya ora aneh lho wong. Aduh, Nogosari mampu. Nogosari mampu. Aduh, malah cah TK kowe. Jemblem. Taut. Kok nyelot ndet sampean, Bas? Bikang. Ora iso. Bikang bosok. Ora iso, Dik. Bikang ireng. Ora iso, Dik. Katok. Dik. Panganan apa sing dicokot malah nyokot? Apa, Dik? Rempeyek. Rempeyek nyokot kon ndi? Rempeyek dirubung semut. Jadi lho panganan lah. Kita konane wong gendeng kowe iki rumangsaku tak tapuk lambemu. Nyapa kok payek dirubung semut iki lho nyapa? Lah kesuwen, Dik. Bakulan soto pikulan ge sarapan isu-isu. Bakulan apa? Soto pikulan. Lah ning cangkem ora remuk. Lah pikulan mbok soto lho. Wong daging akeh. Bakul soto sing dipikul kae lho. Oh, bakule lempok. Setruk kira-kira bakule. Setruk. Asam urat paling bakule kita. Iya ta? Bakul soto sing dicrot-croti kecap. Lah iku lak raine dirubung semut. Iya tadi angel iki bocah. Wah ngerem to omong karo cah. Bakul soto sing diiris-iris lho. Lah, iki mutilasi wi Sing dikeceri jero. perih ndane yo. Perih. Bakul soto sing ning jero kuali kowe ora ora. Lah aku lak mbledos bakule beduduk. Angel momen karo cah sitok iki. Kowe roh bakul soto apa ora? Soto apa sih? Soto pikulan roh ora? Ya jelas roh to. Wis ngono kuwi pokoke ceritane wis. Timbangane rantek-entek ngono kuwi lah aku bakulan isuk-isuk ngono. Ngono dipamerne. Iya, Cedak karo Solo, cedak karo Klaten, Sukoharjo. Iya. Aku niru wong Sukoharjo. Apa? Bakul jamu no. Jamu apa? Jamu gendongan. Lah gendongan kok dige jamu apa kena? Priwe kencur jahe gitu kunci niku. Anu bakul jamu sing digendong Lah setruk bakule. Ayo tak balik wis saiki ya. Bakule setruk berarti ngene. Ngene bakune ya. Kok balik koyo soto ya. Ya ampun. Pokoke yes ngono kuwi. Bakul soto sing jadahi bakul botol. soto. Bakul jamu sing jadahi botol lho. Bakul jamu Sing jadahi botol. lah botolnya sepiro bakul mbok adahi botol lho. Bakul jamu sing digendong lho. Setruk bakule asam urat paling. Ya, heeh. Bakul jamu sing ning jero botol. Apa ya cukup botolnya sepiro. Terus botolnya diocak-ocak. lah mumet dase no bakule. Ayo jajal bingung ora kowe. Jelas nih. Oh gak ngene lah penak-penakan wis taruh bakul jamu gendongan, Brong. Urung. Ngene ya anu sayangku, aku tak langsung ning kantor sitoke. Papa kok sibuk sekali toh, padahal tadi sudah saya buatkan oseng-oseng coro di belakang buat papa. Oseng-oseng coro. Tambahno kala jengking ben bosok cangkemku ya. Itu kan kesukaan papa toh. Oseng coro ya kuwi enek. Kenapa sih papa sekarang kok nggak mesra sama mama? Bukan gitu, Adik, sayang. Aku nggak suka papa seperti itu. Manuk kacer Hilang matane, tiwas kemecer naruh rasane. Kuwi apa? Kanjane apa? Niku. Ya manuk kuwi mau lho, Mas. Dadi kowe ora tau ngerti rasane manuk ngono to? Durung. Maksudnya piye to iki? Durung, Mas, urung ngeruh rasane. Kowe wis kemecer nek ora tau ngerti rasane manuk. Engko mulih kok tak rasake ya. Lemah. Penak-penak. Emah. Wekmu ketok elek, Om.